Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dumateng para bapak, para ibu, para santri sedaya rahimakumullah. Yusrifuni li awwali wihlah, monggo kita sedaya sareng-sareng tansah puji syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Biqauli kanthi lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Dening menapa dalu menika kita sedaya tansah pinaringan nikmat iman, nikmat Islam, dan paringi sehat lahir lan batinipun, sehingga pun kita sedaya saged makempali menika majlis. Mugi-mugi niatan saya kita sedaya dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Salawat sulipun salam mugi-mugi katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi qad hamala nas minal dhulumati ilan nur, yakni Nabi Allah ingkang beto kita sedaya saking akhlak-akhlak jahiliyah menuju akhlakul karimah. Dan mugi-mugi kita sedaya anggonipun pipinaku kita ing majelis menika selalu mendapatkan syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fid dini fid dunya hattal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para sedherek-sedherek ingkang kula hormati, monggo kita milai mawon pengaosan dalu menika. Walridho illahi ta'ala wa ala dari syafa'a Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram, thumma khususan ila sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu wa ila Syekh Sadali wa Syekh Imam Ghazali wa Syekh Imam Nawawi Al-Jawi qadasallahu sirrahum wa nawwir tariqakum, wa khususan muallifu hadzal kitab wa khususan li ghadratu Syekh Maulana Imam Syuhada wa Aba Imam Mustafa wa Aba Imam Mahdi nafa'allahu bi ulumihim wa amdana bi asrarihim wa taghammitana bi barakatihim ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa qala lan wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqallah, awwalu ma kawitane khalaqon dadekake sapa Allah Gusti Allah al-akla ing akal. Faqala mongko dawuh sapa Allah lagu maring akal, adil madhepo sira hai akal, fa'at bala mongko madhep sapa akal. Summa qala nuli dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala, adbir mungkura sira hai akal, fa'at baro mongko mukur apa akal. Jadi ketika Allah menciptakan akal ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Jadi Gusti Allah ku dawuh akal akbil madhepa sira. Ketika sudah diciptakan akal itu diciptakan dening Allah, akbil kon madhep maring Gusti Allah, fa'at bala mongko akal iku nggih langsung ngadhep Gusti Allah. Itu tandanya akal niku adalah makhluknya Allah yang selalu taat kepada Allah. Ora kaya akal sing wis dilebokne ing menungso. Nah, kali menungso aku kadang-kadang aslinya akal ya sama sing dibuat Allah itu memang akal yang dimasukkan dalam manusia, tapi ketika sudah masuk dalam manusia, menungso itu dicampuri dengan hawa. Makanya kadang-kadang lepas madhep rata gelem madhep. Kon sholat yo rata gelem sholat, kon zakat yo rata gelem zakat, karena akal sudah dikuasai dengan nafsu. Kon zakat duwe memang kon zakat wah iki golane wangel kon zakat. Kan ngoten niku. Angel. Karena sudah dikuasai dengan nafsu. Gitu. Padahal ketika akal sudah diberikan adil, kata Allah, ngadep, kata Allah, yo ngadep yang namanya akal. Nah kata Allah, adil mungkur sirah akal fa'ad baro mongko yo mungkur sapa akal. Jadi akal ikon madhep ning Gusti Allah yo madhep, kon mungkur yo mungkur, kon napa Gusti Allah nggih manut karena Allah Subhanahu wa taala. Summa qala nuli dawu sapa Allah Gusti Allah azza kamalu sapa Allah wa jalalan wa agung sapa Allah wa izzati lan krana kemuliaan ingsun, kata Allah wa jalali lan keagungan ingsun ma khalaqtu khalqan ma khalaqtu orang dadekake sapa ingsun khalqan ing makhluk akrama alayya kang luwih mulya ketimbang ingsun mingka saking ira. Allah langsung dawuh, dengan keagunganku, dengan kemuliaanku, kata Allah, ora tak gawene makhluk yang lebih mulia kecuali aku, kata Allah, yakni akal. Ya. Jadi nggak enak makhluk yang paling mulia di dunia ini kecuali akal yang diciptakan Allah. Niku saking mulyane akal. Makanya adewe kudu seneng diparingi akal. Yen akalnya dicabut dadi wong gak berakal, dadi wong gendeng, wong sarno, sarape kena dari mana, ya. Nah, ketika kita masih punya akal yang luar biasa, karena mulianya akal itu selain Allah, akal itu paling mulia di sisi Allah, yakni akal. Akhadha bika wa a'ta bika. Akhadha ngalap ingsun wa bika sira atau ngluwiaken wa bika lapun asbitu bika wa aqabu. Jadi setelah Allah menciptakan akal, karenamu akal wong iku entuk ganjaran, wong iku entuk siksa, iku yo karena akale awake dhewe. Nggih. Jadi akal itu fungsi utama ing dalam awake dhewe iki, akal fungsi utama. Karena apa? Karena somben iku disiksa ya karena akal, nggih. Dilebokne surga ya karena akal. Makanya akal itu nggih luar biasa. Akal itu kena nggih ngakali, nggih. Nggih ngakali piye carane entuk perkara sing elek ya kena. Akal itu kena nggih ngakali perkara sing apik ya kena. Niku jenenge akal. Makanya kadang nek akal dikuasai dengan degi perkara sing elek ya saged. Piye kira-kira kok carane nek bengi maling. Lho, niku menggunakan akal mboten? Ya gunane akal. Dingu kira-kira wong turune jam pira. Lek yak menit turu, aku kok tak metu. Nah, iku menggunakan akal. Nah, supaya ada juga pengen berbuat baik. Oh ya Allah, iki malam Rebu. Piye carane seminggu pisan cek kudu iso budal. Gunakan akal mboten. Lek seminggu pisan ra gelem budal ngaji lho, seminggu lek Kanjeng Nabi niku lho nggih. Kanjeng Nabi niku rasul. Utusan Allah nggih, Kanjeng Nabi. Utusan Allah. Nggih khalifah. Khalifah niku sinten? Khalifah niku presiden. Lek Kanjeng Nabi niku napa? Menteri
Menteri Keuangan Baitul Mal. Lho jabatane pinten nggih? Khalifah, Kanjeng Nabi, utusan Allah, Menteri Keuangan, dan termasuk jenderal perang. Kanjeng Nabi niku setiap hari masih sempat ngaji. Lah dhewe RT udah nggak sempat ngaji. Nggih. RT resenes, lurah nggih boten, hanya kepala, ya, kepala rumah tangga. Nah, wali ini, wali siswa, wali santri. Tapi kadang-kadang ada yang bukan sempat ngaji. Rasulullah yang sibuknya luar biasa, niku tasik sempat ngaji. Nah itu tergantung kita. Makanya kalau ayo kami lu ngaji, kalau bukan sempat, bukan tenwet balik. Lah waktu yang ngatur sopo. Lah kita diatur waktu, apa waktu yang mengatur kita? Ini kalau saya pertanyaan itu. Kok ngomong ndak sempet? Ndak sempet iki lho waktu sing ngatur sapa? Yang ngatur waktu kan kita. Aku dunia waktu ini, waktu ini kita yang ngatur. Kalau kita ngomong ndak sempet, itu bukan suatu jawaban yang konkret. Itu jawaban males. Ndak sempet. Nah waktu yang ngatur ae dhewe, misalnya kang kanteri bengi sik nutup pasir. Ya waktune sing ngatur yo kiambake. Loh, mumpung rame lah ben rasa kanakipan apa-apa. Ini kan akalnya ini yang berjalan itu. Kan ngoten. Akalnya gitu yang berjalan, akalnya yang ngatur waktu kita bukan diatur waktu. Ngoten. Makanya wal asri, demi masa, innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Itu karena kita tidak bisa mengatur waktu. Mana waktu yang baik, mana waktu ibadah, mana waktu bekerja. Itu ojo dicampur-campur nih waktu nih. Lagi waktu nih kerja malah tinggi dolan. Waktu nih dolan mancing ya. Tapi yang gini mau kita yang atur waktu. Giliran kowe maghrib kedandapan, ya kayak bocah-bocah santri saya gini, kowe mau maghrib sih 200 kabeh. Ya Allah. Lah, terasa itu lalang yo turut endi-endi giliran arep maghrib lagi nang kamar mandi. Atus. Jadi kan ngatur masalah bukan waktu, tapi kita yang atur waktu nggak pandai untuk mengatur waktu. Nah kali akal kita nih wow sing iso ngatur awake dhewe itu ning amale akal. Jadi kita maksiat itu juga akal, kita diikop ataupun disiksa oleh Allah itu juga akal yang bermain dalam tubuh kita. Fa in kunta ba'dal ardin kana ardun fa kawlika bilu ajsami in kana jawhiran fa kayfa yakunu jawhiran qa'iman bi nafsihi la takhayyara fa'lam an hada ilmu mukasyafah wal yaqtudri bi ilmi muamalah. Dadi akal niku wau fa'lam warusin in hada ing iki ngaweruhi min ilmin sing ilmu kasyafah kang kebuka falayali kutikribi ilmil muammalati kang patut ing dalam ngeling-ngeling ilmu muamalah. Okay? Jadi ketika kita tidak bisa mengamalkan ilmu muamalah, makanya adil nggak belajar, ya. Walaupun akal kita pandai IQ-nya itu 150 ataupun 200 IQ-nya luar biasa, cerdasnya luar biasa, ketika kita tidak mengamalkan ilmu, tidak belajar ilmu, ya bakal lebu memorinya. Kita punya flash disk yang luar biasa, dapat flash disk ya. Paling kedua, flash disk ya, apa ya. Sejelas kita punya memori HP itu memori ya. Berapa gigabyte misalnya HP memori. Ketika memori itu kita masukin apa, itu tergantung si lebok. Ini kan itu. Adiwe duwe memori waket tak isine lagune iki kabeh saged boten? Saged. Atau memori video kita leboni game kabeh game masuk semua bisa. Tetapi ketika memori kita masukkan yang baik, insya Allah yang akan menjadikan baik. Dan tidak buka tok. Wah bengi itu belajar tentang akal, bengi aku belajar tentang siwak, bengi belajar tentang misalnya keutamaan la ilaha illallah. Karena buka file itu tak klik
La ilaha illallah fadilai apa ya? Klik dari muka karena kita udah simpan di sini. Dileboni, dicekoki, terus dicekoki dengan akal iki wae. Dicekoki memori kita penuh dengan yang baik. Tapi ketika memori kita diisi dengan yang lainnya, dengan kemaksiatan, pingine dolan, pingine rangsang mawon, pingine golek duit, ora tak gelem ibadah. Pingine wis ya isine iki motor iku tok diputer balik meneh klik golek duit, klik golek duit. Wis pegang motor iku terus. Kan ngoten. Tapi ketika kita filenya kita buka file itu, insya Allah akan menjadikan lebih baik. Itu gini. Tapi memori kita diisi dengan nggak usah akeh ngaji 10 menit, 20 menit, sebenarnya terus. Tapi sifatnya continue atau istiqomah. Itu sifatnya istiqomah. Titik-titik mau betul kata-kata. Insya Allah memori kita penuh dengan kebaikan. Itu. Jadi itu sampai wah ngaji lagi nih aku kok ini bosen ngaji di Medina. Angger dulu setiap malam rebo meneh ngaji meneh, dulu malam minggu ngaji meneh lho, ngaji kok sampai bosen. Kadang-kadang iki apa kecepatan apa piye ngajine kan ngoten niku. Padahal mendinten ngaji ini mboten kecepatan. Dan niku itu tergantung kita mengatur waktu, jangan kita dikendalikan oleh waktu. Dadi lek ade dikendalikan oleh waktu ruwe pas saestu. Dadi dengan keadaan zaman, kalau kita mengikuti zaman itu repot. Tapi zaman mengikuti kita itu dua men. Arep zamane modern kaya apa lek zaman iki milu dhewe santai kita. Arep zamane wong numpak mobil ade numpak gerobak, wong zaman milu aku ya terserah aku lah ngono. Akar tuku ya sasirku, ora sasir kenapa? Karena mengikuti saya waktu itu. Ngoten. Bukannya kita mengikuti zamannya. Wah, ini zaman modern ini. Dadi lek lunga kudune ya nggawa mobil, lek lunga kudune motore ya apik, lek dolan rokoke kudune ya enak. Lah ya repot urusane ngoten niku iki. Tapi adewe yang atur lah, kita yang atur. Jangan sampai mengikuti waktu. Nanti niku beda malih kalau kita mengamalkan ilmu fikih. Ilmu fikih itu muqtarinan bi zamanin. Fikih itu mengikuti waktu. Ngoten nggih. Kalau ilmu muamalah mengikuti waktunya, mengikuti waktu dalam artian hukum-hukum itu bisa terjadi ketika tidak ada zaman Rasulullah, itu bisa mengikuti waktunya. Itu lek fikih. Tapi lek untuk amaliyah ibadah kita jangan sampai dikalahkan dengan waktu. Waktu kita adalah yang mengaturnya. Wa an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu an radhiya kang paring ridha sapa Allah Gusti anhu saking Sayyidina Umar annahu temen setuhune ngucap sapa at-Tamimud dari Tamimud dar ma suda fikum ma utawi apa suda fikum kamulyan ing sira kabeh. Kala mongko ngucap sapa Umar al akla ing akal. Nah, jadi Sayyidina Umar niku dawuh nggih, Sayyidina Umar niku dawuh saking Tamimud dari masud dafikum qala akla fa qala sadaqta sa'altu Rasulullah. Nah, ketika Tamimud dari itu takut Sayyidina Umar apa sing mulya ing dalem awak ira sak tubuh sira sing paling mulya niku napa yakni al-kal. Qala sadaqta moko Sayyidina Umar wis bener awakmu kono sing paling mulya sak awak iki renek liyane meneh kecuali akal. Ilang tangane si akale jin duwe nggih urip ya saged mulya. Ilang sikile tapi akale jin urip ya saged mulya. Tapi walaupun awake lengkap nek akale ilang sarno sarane kena dadi sarane mulyane blas urip ngalor ngidul sarane ke kanggo blas. Dadi anggota yang paling mulia adalah akal. Makanya aduh ya Allah bersyukur banget nggih. Bersyukur banget ketika kita masih akal, kita gunakan akal sebaik-baik mungkin. Jangan gunakan akal untuk ngakali atau menjadikan kita orang maksiat. Tapi jadikanlah akal itu untuk menambah keimanan kita kepada Allah, menjadikan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sadaqta wis bener ketika pun
Sayyidina Umar. Sa'altu takon apa ingsun Rasulullah kama sa'altuka faqala qulta summa qala sa'altu Jibril. Nah, ketika itu tanyalah Sayyidina Umar ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang ditanyakan Tamim dari niki wau kepada Rasul. Rasul jawabnya sama, sodak tawis bener sira, tapi tetap akal yang mulia. Kama summa qala sa'altu Jibril alaihissalam akawadum faqala akal. Kemudian Rasul langsung tanya kepada malaikat Jibril ketika pun yang paling mulia di dalam badan tetaplah akal. Ya ngoten niku dadi akal iku luar biasa. Wa an Bara bin Amr radhiyallahu qala ka surat Masail wa yauman an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayyuhan nas in kulli syai'in matiyatul mu'akal. Ya ayyuhan nas, hai manusia, inna likulli syai'in teman setune saben-saben suwiji-wiji matiyatun tunggangan wa matiyatul mar'i lan utawi petunggangane manusia al akla ing akal. Tadi segala sesuatu niku gadah tunggangane menungso yakni akal. Wa ahsanukum dan ma'rifatun bil hujjat afdalikum akla, luwih mulya-mulyani utaten kawuri namanya tetap akal. Jadi manfaatkan betul akal manusia, akal dhewe niku dimanfaatkan untuk kebaikan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an lamma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ghazwatil Uhud sami annas yaqulu fa inna asja'u min fulan fulan la yabalu fulan wa hadza Rasulullah sallam amma hadza falilakum qalu wa kaifa dzalik ya Rasulullah innahum qatalu ala qadri ma qasamtumullah liman akli. Jadi nanti pada Rasulullah ketika Rasulullah niku wangsul undur saking perang Uhud. Rasulullah kondur saking perang Uhud. Sami annas Rasulullah niku mireng manusia yaqulu padha ngucap sapa manusia fulan asja'u min fulanin, fulan kuwi asja'u luwih kendel min fulan saking fulan, wa fulanan fulan abla den coba malam yubla kang den coba fulan. Nah, hadza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahum minal akli. Jadi wong sing luwih kendel iku wau ketika Rasulullah yakni wong iku sing kuat akale. Makane al aqlu salim bil jismi salim. Iku lek pribahasane napa niku? Ilmiah mbok tek kertas kula guru bahasa Indonesia sing ngerti niku biasane. Nggih. Tadi akal yang sehat terdapat dari badan yang sehat, akal yang sehat ya. Tadi apalah politisano itu gak penting loh itu. Jadi akal itu penting ya, akal itu penting. Kan kata Rasulullah, wong asja'u dia lebih memberani kata Rasulullah karena wong iku dikelola oleh akalnya. Boten akal-akalan. Jadi enten ing dalam perang itu nanti ngeten iki. Ketika perang, ya Rasul, ngopo awak melu perang? Aku perang pengen mati syahid. Iku ngendikane Rasulullah iku enggak iso darani mati syahid. Wong perang kok pengen mati. Perang itu yo pengen kuat. Perang itu yo pengen menang. Orang kok pengen perang pilu perang iku pengen mati syahid mboten pareng. Dadi kula niku perang nggih pengen menang. Ketika diambil itu nyawanya oleh Allah, itu termasuk orang mati syahid. Nah, asja'u karena ditumbuhi dengan akal yang baik, maka jadi pemberani dalam medan perang ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini bab tentang akal sing nomor kali ini bab akal yang pun cekap dalam itu yakni injik insyaallah masuk ke hakikatul akli wa asamuhu, hakikatnya akal dan pembagian akal manusia. Jadi hakikatnya akal itu nopo dan pembagian akal-akal manusia niku mawon
pidaya telepati kawula dilakukan pambutan kalau akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.